Walah, panjakku. Kok kompak tenan, Nduk. Semangat kabeh iki, Mang, Nduk. Pak Deku biasane iki Mang turu ya ora turu. Lek dandang Mang turu apa ora, Nduk? Lek dandang Mang turu ta ora? Turu. Nglilir. Lho, iku Mang nglilir bar pipis apa urung? Ora ngono, Nduk. Dene iki kulinane ngono lho ya. Anjing ngaturi sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki alhamdulillah awake dhewe ditimbali wonten ing dusun. Ngendi ndak iki, Nduk? Gebang, nggih, Gebang Bogorjo Jepon Blora Musika ya nok ya. Kanthi acara walimatul arus atau teman-temanan dalam Bapak Las dan sekeluarga ya Nduk ya. Iki aja lali rina wengi awake dhewe ndedonga kagem Bapak Las dan sekeluarga. Muga-muga sak bebar ini balik nebrak musika budaya iki tansah paringan seger kewarasan. Diparingi panjang yuswane, diparingi lancar rezeki dan barokah nyambut gawe. Juga aja lali ndedonga kagem teman-teman berdua nih ya Nok ya. Moga-moga dadi teman-teman yang sakinah mawaddah warahmah cepet diparingi momongan. Oke ya sayangku. Ini juga menyingkat waktu, warga waktu jam 1 ya Nduk ya. Oke, yuk kita goyang kembali bareng artis dari musika budaya satu tembang pamungkas wonten wayangan nyampur sari kreasi dari musika budaya. Yuk, sungguh monggo Mas An, juga Mas sapa Nduk jangan itu. Mas TP ya. Oke. Ini satu tembang wayangan terspesialnya buat dulur-dulurku yang requestnya ada wayangan ya. Nyampur sari, kangen nyampur sari nih ya Nduk ya. Karena ini dangdut terus gitu. Mas wayangan hanger ridu ra ilang saka pikiranku wis tak lali-lali nyatane ora bisa lali ning kono lali aku tansah kelingan semut tan uwal saka ing pandulu indah pasuryamu sliramu sejantung hatiku. Goyang kembali pada musik kemudian juga bareng LCM Production juga Bias Audio. Asik ya, Bias Audio. Kangemas pepujanku, ojo mlayu saka pengarepku. Danyo tondo tresno mancingan ning adalange kalbuku. Kangemas pepujanku, ojo mlayu saka pengarepku. Danyo tondo tresno
Gimana Mas Bro? Untuk panjer ndoh. Apa iki Mas? Pupusan longso. Oh minta mic, mau duet. Sik tenang Mas Bro, tenang sik nggih. Lagi ambekan anakku, lagi mandek bloko ya ndoh. Anu, sampai nek joget ning ngarep tenanan ngene lho Mas. Aku kok mir-mir karo tukang panjakku nduk. Oke. Kali ini sebarang musika budaya satu tempat pamurutan nonton artis dari musika budaya wonten wayangan nyampur sari kreasi dari musika budaya sampun katuran kok tidak matang para tamu undangan kang rawuh dalam Bapak Lasidana keluarga ya nak ya. Oke. Ya sayangku bila kagem Bapak Ibu badhe nimbalik tempat musika budaya langsung bisa menghubungi Bapak Pandi pidalem wonten tempuran Bluro. Wis pokoke karo tonggo desa iki murah meriah ya nduk ya. Pokoknya murah meriah. Dijamin kualitas anu ya nduk, ledeke ya nduk. Sing lanang yo ganteng-ganteng, sing wedok ya ayu-ayu ya nak ya. Oke. Ya sayangku langsung tak putar kembali bareng artis dari musik budaya satu tempat pamurutan wonten Pupusing Nelongso. Iki njaluk penyanyine iki tak pilihno pemilih dhewe Mas. Milih dhewe, monggo milih sing ndi? Aja mboke le Mas. Sak geleme lah jare mang milih dhewe dadi sak geleme ngene iki terus piye ndak aku nduk. Oke kalian masih pada musik budaya kembali bareng artis-artis dari musik budaya yang punya Putri ya nak. Yuk monggo sayang. Putriana sayangku. Oke nak. Mamani pamuritan ya nduk ya. Pamuritanipun nonton Pupusing Nelongso. Konco dumateng Kang Mas yang di depan panggung. Oke, kasih Mbak. Diaturi ndak? Yuk Kang Mas. Monggo satu tembang wonten Pupusing Nelongso nyampur sari kreasi dari musik budaya langsung diputer bareng anakku ada Putri. Iya nah, juga didukung kalian Biasa Audio, juga didukung kalian juga AGM Production. Yuk. Ojo sing abadi
langsung sampun ngaturan kok jadi mateng Kang Mas nggih. Sampun diaturi neh Mas, lho tanduk jebule nduk. Ijek kurangan nih. Iki apa Mas? Sing penting duet. Loh yo, ngene iki aku yo tidak mampu nduk. Cinta? Duet pora iki, sudah duet pora. Sing penting duet kowe iso nyanyi. Lah iso nyanyi apa? Oh ya oke, ngono lek mikir wangel mbok nduk. Angger mlambu anu nduk. Banyu iki lho. Putih iki lho. Dalam. Gimana sayang? Ya Allah. Iki lho. Oh iya oke. Adiknya Mas nganten ya. Mbak nganten oke. Usah ngono sing akeh, Mbak. Oke, oke siap. Namanya Mbak siapa? Adiknya manten gitu aja ya. Wah ini ndak anu nduk. Ketone kenalan sik ora Mbak? Oh kenal karo aku Mbak. Mbak namanya siapa? Loh kok terus ada aja ini terus piye? Berarti aku ya ada-ada aja Mbak. Ya Allah ya Allah. Oke, iso ndagel barang. Ini menerima penuturan dari Kang Mas nggih. Nanti setelah itu dari pihak nganten perempuan ya nak ya, adiknya mau menyumbangkan suara emasnya oke. Nah ini mau nggak langsung jatuh satu tempat pemberutan nonton Rindunya Hatiku bareng artis-artis jadian musika Buddha gimana? Piye neh ngaleh neh? Iya iya rasa khawatir. Bisi karo marai kok ya aku kok karo marai kok angel men iki lho nek omong gumun aku. Oke ya langsung tak putar kembali bareng artis dari musika Buddha yang punya Rindunya Hati bareng anakku ada Dian Ardani mangga. Niki juga terspesial buat dulur-dulur saking Polandia nggih. Yang sudah hadir tadi malam hari ini. Pokoknya perjalanannya lancar, dibarengi selamat sampai rumah. Oke, yuk. Monggo Dian Ardani satu tebang memberitahu nonton Rindunya Hatiku.
Kaku oh kasihku, oh sayangku. Musik budaya. LGM Multimedia Bias Audio Matris Baru Cintaku meluluhkan hatiku, sucinya cintaku meluluhkan hatiku, seluruh tubuhku bagai tak berdaya. cinta suci, oh suci, kita bina bersama, rindunya hatiku sudah tak tahan, aku cinta kepadamu, bersemilah dalam hatiku, oh kasihku, oh sayangku, oh kasihku, oh sayangku, oh kasihku, oh sayangku. Satu teman konten rindunya hatiku sampun katuran kudu dumateng Dik Nardani sampun diaturi barang Kang Mas nggih. Matur sembah nuwun ya Kang Mas ya. Oke. Oke. Kali ini masih bareng musik budaya iki nyeluk kalih adike manten iki ya Nduk ya. Monggo Mas Aan dipun paringi spot rumiyin Mas. Konjuk dumateng adike Mbak Nganten monggo kula aturi minggah panggung. Nggih, mergo arep nyanyi ya Nduk ya utawa dana swanten. Marai jenenge dirahasiakan Nduk. Oh wes. Ada Jaya. Mbak Ada Jaya monggo ke sini Mbak. Ngitung cuan sik Nduk. Lho ya terus ngono iku terus piye Nduk aku Nduk. Oke sayangku ini mau minta lagu apa ini? Cinta dan Air Mata. Oke Kang Mas. Mbak siapa namanya mau kudune iki ning dhuwur panggung kudune harus jelas ya Nduk ya. Mbak Intana rak ngono dari mana Mbak? Dari sini sendiri. Aja mbok warai to Nduk. Kok iso mok warai barang iki lho ya. Oke, bareng Mbak Intan nggih. Pamurtanipun wonten Cinta dan Air Mata, monggo langsung diaturi. Monggo Mbak. Tak baturi ning kene rasa kuat, rasa wedi ya. Jinjing. Oke, sayang. Amit nggih Mbak cantik. Ya enggak apa-apa, Mbaknya juga cantik kok, sama-sama cantik. Perempuan cantik semua. Iya Mbak, nek lanang ganteng. Iya betul. Yang kembali pada musik budaya. AJM Production juga bareng Bias Audio. Terima kasih buat banyak lancar terus rezeki nggih. Semoga karirnya tambah plus-plus pokoknya. Butiran bintang
tertinggal impian. Musnahlah yang tersisa hanya air mata. Goyang kembali yo. Mustika budaya. Asik. Oce Multimedia. Bias audio matur sebangun. Okongi, okongi, okongi. Ayo dok, okongi dok, okongi dok. Okongi, okongi. Muserna dok, muserna dok. Hey. Walau ku menangis darah, itu semua percuma saja. Orang tuamu lebih berkuasa. Asik dok. Ayo goyang ayo. Jodoh yang mereka pilih, itulah yang terbaik untukmu. Cintailah dia, sayangilah dia sebagai keadaanmu. Kini ku harus pasrah dan berdoa, semoga kau bahagia bersamanya. Musnahlah yang tersisa hanya air mata. Wayalah, Wina emas. Iki Siska Wahyu yang ngerti nyanyi iki senenge rondo. Ayo lho. Mustika budaya lagi. Wes tak sebut lo ya. Oh. Ayo dong. Ah, Ini juga Dek Novita juga ya. Oke. Ayo dong perempuan dong. Perempuan lagi ayo, bawa ayo. Walau ku menangis darah, itu semua percuma saja. Orang tuamu lebih berkuasa. enak ede. Jodoh yang mereka pilih, itulah yang terbaik untukmu. Cintailah dia, sayangilah dia sebagai suamimu. Kini ku harus pasrah dan berdoa, semoga kau bahagia bersamanya. Kini ku harus pasrah dan berdoa, semoga kau bahagia bersamanya. Jenenge mata sampun ngaturan bareng Mbak Intan ya. Jeh. Oke, satu lagu lagi Mbak Intan, monggo. Apa ya? Nanggung wis ning dhuwur panggung kudune 2 lagu apa Ngentekno 3 iki ya? lagu. Ora, karepmu mbok entekno rapopo, ora ya rapopo, Mbak. Spesial buat kakak saya Iya. yang sedang berbahagia malam ini. Oh. Ya, semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah dan warahmah. Amin, amin. Cepet diparingi momongan ya, Mbak J, ya. dan Oke. digawekne ponakan sing lucu-lucu ya, Tante. Aduh, lah Mbak iki bareng buka ponakan lucu-lucu tau rong. Alhamdulillah dereng. Oh, alhamdulillah J, dereng. dereng. Lah so apaan, Mbak? Sesok Mbak nek gak kawanan. Sesok nih tutup. Oke, monggo Mbak Intan, kasih apa ini lagunya yang kedua? Sunda Mani, Sunda. Sunda Tangi. Iya, J. Sunda Tangi. Sunda Mas Tangi. Aan. Lemari kawanan iku apa mang? Berarti Sundane melok tangi ngono, Nduk.
Jek baleni. Anjen ya wayahe tangi nek awan iku. Oke. Mbak Bilek kagem Bapak Ibu pada balik ke musika budaya nggih, langsung bisa menghubungi Bapak Pandi dalam teman-teman Blora. Ego wong tua iya nanti dikasih nggih. Ini juga ada pamundutan nonton tali kotang juga ada. Ditunggu request Kotangnya siapa? Kotange mboke dhewe coplok ra iso benakno iki. Ora sing benakno Maryando. Ada satu tembang Sunda Mani. Bersama Mustika Budaya. AJM Multimedia. Bias Audio Matur Semarang. Saben wayah wangi mikirno isi ati apa tenan tresno iki dadi siji mantep panggonku mikir ra ono sithik kuwatir crita iki bakal apik gak ukir yakin yakin oh yakin aku tenanan sumpah yang janji ilogune tes tenan kurang-kurangku sepurane
kurang-kurange kurangku sepurane jamanane ngene pasek yo hey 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 yo hey asik sepanjang uripku ayo yo suwon nyancani suwon sampun nyekseni panjangin dalan sing tak lewati citrane ati Gusti pun rampungi kurang-kurange kurangku sepurane Terima kasih. Terima kasih Mbak Intan, terima kasih kembali ya. Makasih ya, Mbak. Suaranya merdu sekali, terima kasih. Pokoknya iya, oke siap. Gimana Mas Bro? Dek Merli yang di sebelah sana mohon dipun tampani Nduk. Oke, iki lir gumanti ya Nduk ya. Iki pemain pamundutan satu persatu dalam jalukane mboke. Piye Mas Bro? Sido iki Nduk. Sido tara iki. Lurah sido kok kandhane kok. Oke, kalian masih bareng musika budaya yang kembali bareng artis saja dari musika budaya bareng anak-anakku sing ayu-ayu sing cantik-cantik. Nggih, momen pamurutan wonten Puspito Nolo juga ada. Terus Tali Kotang, terus apa nih mau Nduk yang di belakang Nduk? Ego wong tua, oke. Yuk langsung tak putar kembali bareng artis saja dari musika budaya. Gimana Mas Bro? Jangan gila dong. Ya wes sosok gila lah Mas. Walah yo terus ono PHP barang ini lho Nduk. Oke ya langsung tak putar kembali bareng artis saja dari musika budaya bareng anak-anakku sing ayu-ayu sing cantik-cantik sing durung nyanyi mau awan langsung tak putar kembali ya Nak ya. Bareng artis saja dari musika budaya yang punya Tali Kotang, terus ada Ego Wong Tua, terus ada Puspito Nolo. Ayo langsung tak putar kembali bareng anakku yang punya Santi Fanti. Santi Fani, ayo Ti. Oke, ayo Ti. Di awan aku wis bar nyanyi lho, Mbak. Loh, iki kan beda menit Jarene sing urung nyanyi di Sing awan. urung nyanyi kok tak tokne rasa kuatir. Rasa kuatir Nduk. Oke Santi Fani. Nggih. Momen pamurutan ya Nduk ya. Yuk monggo dihadiri apa dulu? Tali Kotang, Ego Wong Tua, Puspito Nolo, Ego wong tua, Mbak. Ego Wong Tua. Oke, yuk monggo satu teman nonton Ego Wong Tua. Ini lagi yang lagi viral ya Nduk ya. Neng tapi aku ketok sedih. Warsa ya. Iya, lagune wis suwi tapi menyentuh hati juga. Oke, monggo.
pisahan ojo nganti anak berjuang ning dalan dhewean ora ono sing jalo dilairke Asik ya. pancen kudu pisahan aja dadi korban berjuang ning dalan dhewean ora ono sing jalo dilaeke ini
tembang pamundutan nonton ego wong tua sampun diaturi barang anak Korea Stefani. Oke, kalian masih barang musika budaya juga kembali barang artis dari musika budaya barang anak-anakku sing ayu sing cantik-cantik. Ini sudah jam 1:30 ya, Nduk. Oke. Iya, ditunggu dulu. Oh, Mbak Nganten mau nyanyi? Monggo dipersilahkan. Oke, siap. Mbak Ngantene? Ning sore ya, Mas? Tenan? Oke, ndi Nduk? Mikir Nduk. Oke, monggo buat Mbak Nganten tak kira arep ning dhuwur panggung lho. Puspitanala jadi. Puspitanala, nggih monggo. Goyang kembali.
itu matang temanten berdua nih nggih. Loh, udah Mas. Ndak tambah lagi toh? Lah iya. Nyata wong wis nganteni, Mbok. Jare ngantene berarti ku mang nganten gede, Nduk. Ini kan aku apa nyanyi. Oh ngono. Berarti iku jenenge malu-malu kucing ngono lho, Nduk. Heeh, ning dasare kucingnya dek gede dadine. Kok kucing garong iki lho rumah samu. Oke ya sayangku langsung tak putar kembali barang kejadian musika budaya berbeli kagem bapak ibu ibu ini balik ke musika budaya langsung bisa namanya bapak Pandi ya ndak ya kok no wah aku nak ora jane aku ra muni ngono ape kowe kok nak mang lo anak jarene bapak pentil ngono kok bapak Pandi ngono kok iso. Sayang, bila aku mau pergi, Ikhlaskan aku. Ora. Tak kira. bila aku mau pergi, tolong ganduli saya dong. Enggak mau, ikhlas aja. Mau aku udah coba kayak gini barang. Oke, sayangku, ini lagu terakhir ya. Barang musika budaya tak kasih free dua lagu ya. Oh, mangga aku jentuk tang cahiku. Oke, yuk ya sikan Nurul mangga. Ana Mardiana. Tak mi Nduk. Mah. Nduk piye? Kok aku keracunan. Loh, aja muni keracunan. Mie ku iya, cara es payate wis lewat. Alin, jangan gitu dong. Aku Bolo. jadi malu. Nek kadaluarsa lho. Ala kadaluarsa keracunan modar ya Ben. Kok iso? Ndang ngatasin ndang. Turu lho. Ora, dadang turu. Takon turu iku mang. Apa kuwi tak pengen kok. Sing panjak kendang lairno iku mang. Ora wat-wat mang ora metu-metu kali. Pokoknya unik. Mana yang di dalam mana? Gimana Ibu? Ibu. Mas ta Ibu. Ibu. Iku Mas Aku boleh. kayak tahu roh. Siapa yo? Mas, Ayo, Mas anu, Intan. Mas Ana. Oh, apa yo? Mas Lanang sunanen apa Mas Lanang? Mau ke sini. Kasih free dua lagu ya. Ini soalnya sudah waktunya setengah dua ini ya. Ada baterai cinta oke. Ready. Habis ini ya.
Satu tembang ada aduhai bareng anak gue diasikan urus sampun katoran. Ini kita kasih free nggih bareng Kang Mas tadi yang minta baterai cinta. Oke, ini langsung tak aturin nggih. Karo ngeranti ngomongane dhewe ya Nduk ya. Ya monggo ini maksudnya yang mau duet mana nggih? Di Mas Angga ya. Mas Angga perwakilan apa dinyanyikan sendiri? Neng Sora ya Mas, oke siap. Yuk bareng siapa ini? Yang mana ini Mas mintanya? Terserah, tenan. Siska Wahyu? Oke, ayo sis. Baterai, kok mahmoh kayak tari rabi ya iki lho. Tari rabi gagenan ngono kok. Karo sapa? Gak popo yo Mas yo. Iku tukang entekno wedokan, Mbak. Wedokan dintekno iki modele piye ngono lho. Dipaki lak entekno.
berdua takkan pernah berpisah dalam cinta. Terima kasih. Sudah ning suka ku dilelang swada ya ndak ya mula suka kuwi anggone suka pari suka tak cendhek semene wae. Mengko yen mboke kaduka kelawan bendarane